Hei, jatile obel nguyuh sisak barang nyapon. Nenek Jadil Manohara. Coba. Tangannya ya. Tangannya alu. Ini namanya Jadil Manohara dari kecamatan endi? Balong ya? Balong. Singkel ki anune to? Desane. Jadil dari kecamatan Desa Singkil. Ya. Ini jadilnya karena tidak bisa bicara apa bisu kowe, Mbak? Ora ning ngono ki sik ambekan. Lah, Karena dia prihatin. Dia macak cantik-cantik mengegreki luau. kowe piye ngelakoni aku piye? Tes kegantengan ya, Mbak. Oke, ayo. Mas Yusika dan Mas Ponggi itu ganteng siapa? Lah orang ngomong aku tak bacok oh ya. Mas Yusika sama Mas Ponggi ganteng siapa? Oh, Rek. Piye? Kowe ngomong piye elek? Ayo bener, Mbak, elek abeh. Wong iki ora usah golek sing ganteng ya to. Ora usah golek sing Ora ganteng. golek sing elek, sing penting setia. Setia. Ayu iso luntur, sugih iso entek. Sing penting setia koyo aku sayang bebek. Anu, nggonku kathokku ya luntur mergo kowe. Ngene, Dik. Wong ki lek golek apa wong lelaki, jangan memandang kita itu jelek. Halah. Lek golek sing elek iki ben awet. Ben awet apa? Kowe wis elek wireng. Masa aku ireng tek wong kene. Bu, kula kali yo sing ganteng putih, Bu. Kadon Masih bersama ibu-ibu pekekah. Oh, alah, ya ora apa-apa, Dik. Awakmu masih elek tapi gede. Wani piro kok? Pak Lurah sing pundi, Pak? Lek masalah wani piro? Aduh, larut Dik. Saya Pak Lurah kuwi to. lek wani. Maksudnya mau lagu, Pak? Mau lagu obong itu. Lek Pak Lurah wani piro? Wani piro? Aku dalem rokok Pak. Aja kaya ngono, Dik. Ae dhewe ditimbali rene iki kon nyapa to nggih? Hibur. Iya. Nyapa lho hibur dadak ndelok reok. Lah terus, Dadak cilik-cilik iki roh. nyapa? 15.000 entekne paketan ndelok YouTube. Awake dhewe. Iya. Iki masih bersama seni reok apa lah? Singa budaya nek Sikil Kecamatan Tangan. Iya, dengan Kecamatan Sikil dan disponsori oleh Bokong Budaya. Iya. Mugi-mugi piye nggih? Mugi-mugi Pak Bupati tetap rukun Pak nggih. Rukun tetap bersatu Wis kompak. 5 tahun iso ngenekne ulang tahun, iso nglibur warga masyarakat Sikil wi jan top markotok. Ngene iki wargane ya ditarii ora, Pak? Ora matur suwun. Tadungane tahun ngarep bisa luwih gedhe neh. Amin ya rabbal Sing alamin. penting nomor 1 niate Pak. Heeh. Ya ta nomor 1. Lek apa Pak Bupati iki niate apik. Saurae Pak Lurah ya ndorong. Dorong. Dia ora gondorong terus maju terus nyawer. Jare maju terus nyawer terus kuwi sapa to wong sing delok reok ning kene tadungane barokah umure. Amin. Rezekine Amin. saka omah tadungane rezekine urung duwe bojo tadungane ndang duwe bojo. Lah terus Amin ya rabbal alamin. sing rondo muga-muga pangga rondo ae. Sing sik rondo yang oleh bojo. Sing masalah dudo. Masalah dudo Ben dudo. ben sing masalah Pak Lurah tadungane Pak Lurah rezekine anyar. Lagune nek ya. Piye? Pak Lurah wonge bijaksana, wonge ganteng,
lan kacamataan lek ra maju orang isi-isini nyeket. Pak Lurah boten sah repot-repot panjenengan ndang tokno Aja mbotokne suwe-suwe kok repot-repot men Pak. Sing luwih apik ndang wetu. Iya jare adewe sepakat Seniman iki sing digolek pas duluran Bu nomor 1. iya Kowe masalah duit dipikir keri. nggih Maksudnya keri pitung engko Pak. bon Oh alat ujian duit. Iya. kalau Wes ora Yo. boleh duit aku. kene Ora boleh duit. kene Pak jenengan roh garangan tahu roh garangan kayak garangan iki Stephen William ngene jedhe iki tak jedhe cah cilik-cilik iki Apa? cah jedhe sing iso jawab tak wae duit 50.000 Kuwi hehehe tak towap. iya Kete aku. lah yo wae kuwi tak kene sing iso jawab tak duwe 50.000 suara kewan mbek piye suarane suara sapi yo wis mo piye to suara pitik suara kirek suara sapi ora enak sapi arep gak enak yo no aku yo didekno Arab iya toh aku milih dulur sing duit-duit duit utang apa? Melu kowe apa lah wis goti kula 50 telung dino 50 lah kowe dingin tuku paketan rado nggo duit utang duitku 100 kene 100 kahok goblok ya Rom HP ku rusak batune rusak jar sapa aku utang tanggaku kok iya toh Pak Lurah utang sampean 100 no gah